pikiranipun sampun ditata upami kleru ora apa-apa ora bakal yo njur terus ngarep dibijekke yo ora sing ngomong ngoten ora ngerti nek kleru sugeng papanggihan sugeng hamirsani mbok menawi wonten kekiranganipun mangke kula nyunaken pangapunten panjenenganipun Bapak Ibu kalian Bapak Wajib sampun napa nggih kula supados menika nguri-uri budaya Jawi. Nggih nyuwun pangapunten Bapak Ibu kula menika namung ngestanturaken menapa ingkang dados panyuwunipun kanca-kanca kula menawi wonten klebatanipun nggih pun paringi pangapunten. Sakmenika sumangga ibu-ibu siap menapa dereng? Ayo sikik dhewe apa? Alon-alon wayangan bae.